terus dangdut-dangdut lho. Ya ya Metro Bagong eh Jolali Metro karo aku ya tak kawes-kawes nang tempat ya. Ya wis. Saiki saya Kang Garang iki mangkato. Jadi aku ki nang goleke gone iki nolo wae iki. Ya ning kono ya. Oh ya. Yo yo. Saya Pak bali-bali. Kono, kudus dayoh kini yang kono kabeh iso nonton samu barang kalir, wehelok tenan, melu seneng ki gareng ki duwe gawe ditenani, apa ya golek utangan apa ya, kok ya iso rame ini kaya ngene ki, terus, eh, ayu kun me. Ini bintang tamu, koyong ini ayu nih kini koyong ini mesti ya sekolah ibu kota ya gimana sih? Anu, derek tanglet, penjenengan menikah sinten. Lho paman Bagong ki kepiye to? Lho, ribet to? Ama sok lali karo aku. Lah iya siapa? Aku iki anak Romo Gareng lho man. Masya Allah, anak Gareng ini koyong ini ki. Wah, beda karo awakku to, Man. Kok nganti paman Bagong kuwi pangling? Lah ya wong saiki gigi ayune kaya ngono. Biyen jaman tak tukokne boneka cilik kae sih imut-imut ngono lho. Gek saiki kok ayune. Sapa ya? Ki jenengmu biyen kae sapa to, Mak? Piye to paman Bagong kuwi? Jenengku Nolowati lho, Man. Nolowati iki sing arep dirabekke. Iya. Karo si Kakang Mas Plengkung. Anake Petro kuwi. Iya, Paman. Tak kandhani ya, Nak. Ki tak rungi durung kebacut lho ya. Tak kandhani, tak critani. Plengkung Kusuma ki sing ngopeni aku wae cilik nganti saiki wis arep wani duwe bojo kuwi. Gaweane ki ming dolan ngalor ngidul ora ndek gawean apa-apa. Isine ming seneng-seneng. Kadang kala masuk-sok ming mendem barang. Paman Bagong ki kok malah ngelek-ngelek. Garwaku. Aku ki omong sak nyatane. Timbangane wingko gelo lho. Dipek karo si Petro urung duwe gawean, ya ta? Terus ngopo-ngopo ming jagakne ngatung karo bapakne, kowe tak pek bojo wae. Aku ora percaya yen aku ora weruh dhewe lho, Man. Wingko gelo lho. Wingko tak pek bojo. Kuwi genah malah uripmu kepenak, tak gawe omah magrong-magrong tingkat pitu. Kau aku neng isor, kau neng dhuwur. Lho wong yang semar wara tau wene ya apa-apa lho. Tenan mbok gelem ya. Ya. Hayune tumpo undung. Bagong bojo kan bojo iki. Ya gelem, gelem ya. Alah. Lah. Mah aku. Aduh, aduh, aduh. Anak Gareng kok iso ayune kaya ngene.
ora mantra-mantra yen bapake kira kok iso ndanak kaya ngene. Paman Bagong kuwi yen kegojekan bojo kaya ngono. Yen sinlawan. Kok malah ngeyel to ya? Saya tambah ayu. Mbok ora usah jerit-jerit. Mbok ben. Gileni. Ngopo to? Lah wong lambe-lambeku dhewe kok. Wong mung blar tak kepenak, engko nek awakku, engko tak gaweke omah, tak tukokne montor sing sak panjalukmu. Oh. Arena wengi. Cahayu tak impi-impi. Siapa saya? Duwe paman kok sampe ngene iki lho. Cite editing ta no. Cite editing koyo apa wae? Lah ya wong kowe iki mung arep tak kepenakke, tak mulyake. Agawe sang sempan dulu manuto sira tak gendong. Ya tak gendong ya. Ayo. Megah ya paman. Aku iki bakal dadi mantan karo kakang Mas Plengkong lho. Oh. Kowe tetep pugo. Ora kepengin tak pek bojo. Ya jelas. Jupa japu wong ayu katutu aku. Jupa japu wong ayu katutu aku. Katut kamu. Netrane anggo rapuh sabdaning kukila wis sawetara suwe lah teko keter. Oh tambah lemu kino-kino melipel nganan tak kakang Mas ngene. Lah ya wong iki nek seneng atine wis sammu barang kali iki mangan sego karo lawuh sambel bawang iso ndadekke awak lemu ya Cahayu. Kene. Aku wis kangen lho Kakang Mas. Ala. Iyo. Sepe mandi meneng. Jebul wong ayu ki ya rasane iso empur. Ngene ya nak ya. Ditimbang kedawa-dawa. Ayo. Jak ning taman ya. Lho, badhe miyos ta pun nek kakang Mas. Ana sing ning kepiting. Iki kok mati. Ayo. Ayo padha cepet. Nek kelan derek mawon nek kakang Mas. Kalau mati. Lho. Eh. Jadi. Pripun? Apa? Wah. Loh, kok ngado tangisan iki lho, tangisan apa to? Kacau. Kok sik to? Kok iso kacau? Gegere ngopo? Geger iki wis edan tenan iki. Ngopo to, Rek? Ana apa? Bang. Loh, Nolowati, Nolowati calon mantuku ono apa? Kowe iki kok bingung iki ngopo? Loh, Nolowati sing calon kowe. Loh, kok sik to? Sing gondhol sapa? Loh, kok sik to? Sing gondhol Bagong. Nolowati dicolong Bagong. Pak, kok dicolong piye to, Pak? Sik, nek perkarane sik iki menengo. Piye? Iki nyang omahe sapa? Tak takon. Nang omahku. Lah nek nyang omahmu gene yo Bagong iso mlebu nek ora gedhe kantuk karo kowe. Kowe sing gawe reko-reko. Kowe tak tutuh, Rek. Sik to. Kowe ngejak geseh karo Nolowati lan pirang-pirang aku no. Aku ki ora ngejak geseh. Apa ya ana Bagong terus tak kei anakku iki lek ya apa edan po aku iki. Lho, mau ngarep piye? Jare Bagong kon lunga. Heeh. Ning lak pengin goleki nggone Nolowati. Nek ora karepmu ora to. Tak pasrahi tak kon nata-nata ning omah. Lah kowe wene kalodangan karo Bagong. Wis, arep ngopo kowe? Lah iki lha terus Nolowati.
Nolowati dicolong iki. Ayo kuwi perkarane. Wis ngene. Iki tanggung jawabmu lho, Reng. Ayo kudu tang digoleki. Tanggung jawab. Ayo goleki. Bareng-bareng. Ayo, Pak. Ayo kuwi rangan awake dhewe pegang tangan dari sesuk. Kang ngirim-ngirim arum tunjung merot nganan ngereng ot gempreng kaya kidang kilurah Bagong denyang gandeng Endang Nolowati geger salebeting dusun Pecuk Pacukilan lan Bluluk ketiga angulya ingkang sami nyolong pinangan ten putri ora kula ingkang wonten katepotan eleng eleng dadi pitutur muga piye to mijet iki kok sak-sake sing penak tenan ngono lho mbokne. Iki sampean iki aja-aja kena corona iki pakne. Ah, aja meden-medeni to. Lah panase iki nganti 38 e. Coba tak tandarane sik iki panase di. Lah, tenang to. Piye? Iki nek panas iki nganti 37 punjul. Heeh. Iki sampean iku kudu dikoneng dokter. Hah, iki kok malah ndongake bojone ngono to? Ya iki yo sing wis-wis. Yen panas iki nganti 37 setengah. Iki wis kena dicurigai, Kang. Sampean iso ngaku apa ora? Wah, kuwi kan malah mbok entut yo. Tegese yen wis ora iso ngambu iki buangane niki tegese sampean iki ya wis ambune kaya ngene indikasi ijek mambu ya oh ya jek mambu ya jek mambu aduh awakku iki piye bune yen ngono yen sampean iki sik iso ngambu tegese ya sampean iki mung demam biasa kok sik lah sampean jane aku iki ya Pak aduh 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 sampean aduh. Kula niku ngopo-ngopo dhewe, ada saben niku rono rene karo sampean. Iya. Sampean apa kekeselen apa piye lerewan dene? Aduh. Kang Gareng. Iki lak aku ki pirang-pirang dina ning gone Kang Gareng melu nata-nata nggone Kang Gareng karep antu aku ki kekeselen tenan bune. Lah iya kuwi to nek sampean apa jenenge bladahan bedah bumi? Heeh. Bladahan kok bedah bumi iki wong. Lah kuwi lho. Duduk kuburan bedah bumi iki. Oh ya wis ya. Walah Kang, lah kok kowe panas banget panas, Kang. Panas. Sedih hatiku sampean lara kok ora mati-mati to Kang, Kang. Bojo cap opo kowe iki? Lho, sing lanang lara kok ora mati-mati. Maksudku randang sehat kuwi lho. Waras, mari, oh, mari. Larmu lirik iki untukku rada gegriyul. Aduh, mumet banget bune. Aduh, iki dengkul mumet, Kang. Iki dengkul tutupmu. Okay, mumet iki nggon sirah. Walah Kang, Kang. Sampean iki jane ndek duwe kepinginan iki kandakno. Adal saben jarene bapak mbiyen sampean iki anggen duwe kepinginan apa ora keturutan iki njur anget. Lah saiki kok sampean iki ora mung anget malah panas. Apa sampean kepengin ndek bojo meneh? Heeh, oh, jane kuwi. Kowe malah wis tanggap. Aku ki ndek kepinginan. Dadi sampean iki kepengin ndek bojo meneh. Mula awakku terus panas ngene lho. Dadi sakmono to, Kang. Mung sakmono to. Sakmono piye? Kok lah biyake semono kuwi. Oh dadi wis biyen ya semono kuwi sampean iki bojo piye ta lara kok guyon lara ki sing serius lara kok guyon lho tegese ngono lho Kang aku ki percaya nek sampean ki tresno karo aku nek nganti lara ki sebabe apa nek mikir-mikir apa nek dikepinginan dikandake wong aku ya bojomu piye-piye ya bojomu iki ya iso ngerteni kowe kabeh apa meneh kowe kuwi kabeh kuwi to Kang tresno nek antarane bojomu kuwi ora tanggung-tanggung Kang ngene lho
Kowe mau lah ngomong. Piye? Nek panasnya 37 punjul ki. 37 setengah kuwi indikasi corona apa meneh mau ora iso ngambu to? Aku ki ora masalah corona. Aku kan anggere nyedhaki setoran nyet panase dhuwur. Yo lah kanca, sampean iki rasah mikir angsuran, angsuran wis ana sing mikir. Mikir piye? Wong wis sing bendina sing mbok yak-yak ya aku kok. Lho, lah saiki piye wong nek ra direwangi entres mindring yo ora ndek apa-apa. Wong kahanan kaya ngene. Aduh. Nyambut iso tangi apa ora, Kang? Iso. Iso tangi apa ora, Kang? Kang. Iso ngadeg ora, Kang? Iso ngadeg ora? Iya, lus-lusen aku lak ngadeg. Nek ora iso ki kene tak tuntun ngono lho. Ngene ya, Kang. Aku nyawang apa-apa mubeng. Iki kowe ning dhuwur kowe. Aku ning kene kok ning dhuwur. Kowe mubeng. Tok-tok men mubeng. Kowe ngomong aku kan lho ya, Kang. Ah, kowe mubeng. Bojoku kok malah cilik. Momente Kang tak balik. Bojomu kok malah cilik bojoku. Aku saiki ketok cilik. Ketok cilik. Lah wong ya wing sek 2 taun ora piye, Kang. Lah aja mbok pikir masalah piye. Ning ambakno aku ora piye kuwi lak ya malah kreatif. Aja muni ombok aku ki wit biyen wis ombok. Aja. Lah kuwi kok ombokno ngono mau. Tegese. Aja mbok pikir masalah aku ora piye. Nyatane aku gak piye meh 2 taun to. Kuwi ya kreatif, dodolamu ya laris. Lah wong ya laris aku kok malah dadi bakul e. Dodolamu laris omah entek to mbok doli kabeh. Kulkas mesin cuci dodol malah dadi pedagang. Aku. Halo Kang, aja loro. Wis ngene ya Kang. Saiki kowe nang kene, tak deploke jamu sik. Iya. Aja ning ndi-ndi. Heeh. Sing mari aku etes ya. Jamu sing mari aku etes. Jamu godhong katès. Apa meneh? Aja mbok. Pengen apa Kang? Mumpung kowe lara Kang. Mumpung iki jek urip kepengin apa Kang? Lamun sesuk dijabut nyawane aku. Sik. Omongmu saiki nyelekit lho. Kowe ket mung kok ndongake aku ndang matur iki apa ndek pandangan liya ngono. Wong nek lara ra mari. Ndek pandangan liya to? Lho, nek pandangan iki akeh nek ra memandang yo piye? Maksude kowe wis ndek pandangan wong lanang liya, kok jagake aku mati wae. Lho, aku nek pandangan iki wong lanange ora mung siji. Wis, sumben ngene, sumben aku mati wis rasa mbok slameti, wis. Rasa mbok slameti, ora rasa mbok tunggoni. Lah karepmu. Lah sing mati sik kowe lho. Ora aku ora kadar piye iki. Aduh. Ngene lho Kang tegese. Kumat meneh. Kumat meneh. Sampeyan nek lara ki aja manja-manja. Sampeyan yo ngelingono nek ra tau mblonjo aku nek lara kok manjane ra jaman-jaman. Angger mbok jak padu mari lho aku. Lah yo gelut apa piye? Ngene yo Kang, aku tak ning nguri sik gawe jamu. Sampeyan bendang mari, engko nek jamune wis rampung tak gawe. Aja ning ndi-ndi. Aku bendang etes yo. Aja-aja kok kan polah, aja kan polah. Sik yo Kang. Ya. Iki bocah. Pak, Pak nih. Ning kene. Kuwi lah dalah. Kene bingung kok. Iki kok mari turu ning kene. Kontangi. Rene. Dipule ning kene to malah. Kok apa? Lho, iki kok iki nolowati ning ndi? Kosek. Piye iki? Lho, KDRT. Lho, terus brono. Kowe kudu tanggung jawab perkara iki. Tanggung jawab. Piye, Pak? Lho, kok piye to? Nek perkara nanggung kok nek jawab tak jawab, nek nanggung kok sik iki perkarane. Ayo, Bu, kowe sing maju, Bu. Sing maju, Bu. Ngene, tak genahke. Aku Kang, aku dadi sanajan bojo. Ngopo? Aja mbok joroke to, Pak. Sing joroke iki sing joroke kok maju nang kok sik iki lho. Iki tenanan iki goleki anakku kok tenanan ya tenanan ning saiki wong tuwa-tuwa tuwek-tuwek njur ngajar cah cilik mesake to kok iki sing bocah iki pancen bocah. Aku ki adimu sing ragil lho, adimu sing ragil lho. Iya. Kok kowe tega-tega men molo aku kuwi. Saiki tak genahke. Nah, genane kowe mau ngarep jare wis duwe bojone ngrum duwe anak, ya toh. Nah. Saiki kok kowe wani glandang anake Kang Gareng, calon mantuku. Anakku wis sik wae kok. Glandang sing kepiye to iki? Loh, wis nyaku wae. Piye Pak? Aku weruh dhewe. Kowe tak pasrahi tak kon nata kamar nggo cedhak manten. Heeh. Heeh. Lah bareng weruh anakku kok malah anakku kok gowo sampean salah salah paham aku kadek iki kadek gak nang ngene gareng lho kok iso aku dikongkon mbok sumpi iki bojoku ki lara aku ki lara nang omah yo aku gak nang ngene kan gareng aku ngerti dhewe
Mbok ditonton iki bojoku nanti. Bojoku nanti kuru garan. Kumat neh. Bagong iki ya mung iki ya mung iki ya bojomu. Kene. Wah. Wis saiki milio. Nek kowe ora ngaku milio. Nah, dibacok. Apa diarit? Nah, wis pilih apa digebungi? Apa dibabat? Apa dikekrek? Kok njur sak geleme dhewe iki lho. Purnaming dia. Dibacok. Bacok. Pripun? Babat kekrek. Aku ora malah ada gojek kan. Aku ki ora ngerti tenan ya Kang Garen. Aku ku nang omah, aku ku ora nang nggone sampeyan ket ndek ingi sore wisan. Apa ora maling ki ngaku? Pirang bolek kowe do urunan iki. Digowo nang omah sakit. Pirang bolek aku ditambake ora kok malah tambake apa? Wong lara kok dipolo ki lho. Lara apa lara? Sakit. Lara Kang. Nek wong sakit kok dipolo. Wis sini aku ki nunggoni perang-perang dino. Lah bojone ya mbelani. Bojone ya mbelani. Kaya ngono kuwi ora ngerti trekae bojomu. Coba kurus kering kaya ngene iki lara perang-perang dino ra doyan mangan Kang. Tak dublak tajen wis ra doyan. Sampeyan iki kok yo sebrono. Hop. Yo ra rampung-rampung nek kowe mung muni-muni wae. Hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. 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 Nek hop kabeh terus sing ngomong sapa? Sing arep genake sampean. Jaluk tulung sampean percaya karo aku. Yen ora percaya karo bojoku percaya karo aku. Bojoku ki lara pirang-pirang dina, ora doyan mangan, ora iso turu, ora adus, ora ngopo-ngopo. Aku ora dikapak-kapakke lho Kang pirang-pirang dina. Oh, ngerti. Lah kowe ora omong aku. Lho, eh? Nek ora mbok kapak-kapakke. Lah nek terus ngomong sampean terus ngopo? Lah ya terus lah. Sito, kowe arep ngapak-ngapakke bojone? Takong. Lah aku tegese iki laporan aku lah terus kok tak kei sarono ngono lho. Ngene, ngene kok. Iki kudu di kapak-kapake. Perkarane kudu dirampungi, Reng. Iki piye to iki jane iki lakon apa? Iki terdakwa kowe. Kok iso terdakwa iki lho? Anakku Nolowati. Mbok playoke seksine aku karo bojoku. Aku karo sing do rewang. Aku ku ora ngerti ya ora kira. Mbuh perkara kowe ngerti apa ora pokoke ngaku apa ora nek ora ngaku tak bacok. Saiki Nolowati tok deleke nyangdi. Aku ora ngerti. Wis nah. Kudu diajak. Ya ajak ora ngerti tenan kok. Ya. Mulai, mulai. Bapak minangka sing sepuh kudu iso nengahi perkara iki, kudu iso ngudari perkara iki. Nek ora sepuh dudu bapak. Nah, bener. Bagong siji-siji. Radul siji-siji ben ora rame. Bagong iki anake sapa? Anake bapak. Sing tutur-tutur biyen sapa? Ya bapak. Lah kok saiki bocahe kaya ngono? Lho kaya ngono piye aku ki urung mudeng. Ah perkarane kuwi cetane piye? Saiki aku tak lapor. Larah-larah. Bagong sing wis dipituturi bapak bab kabecikan lan sak piturute. Pak, anak. Kuwi wis wani tumindak kurang ajar. Kurang ajar sing kepiye? Kala garek. Nolowati anakku. Meneng sik, meneng sik.
bojone gara iki rumah sawu kan mau kok gembretek ae. Nolowati anakku. Arep tak mantu entuk anake Petro. Lugune ngono. Arep digawe mantu. Bener, kabeh wis sumawis. Kabeh cuma Bagong kabe. Tak pasrahi dekor lan sak piturute. Lah kok Bagong ki malah nyolong anakku Nolowati. Digawa lunga utuhmu kuwi digawa lunga karo Bagong. Ayo tiru-tiru sapa coba. Ora nek sing ditiru ngono to. Oh, ora ngandani to, Pak? Ora. Upama Bagong iku sakit no. Rama, kula niku sedih. Bareng tekan kene. Bagong jarene lara jare pun nameng dia. Sumpih, mbok sumpih kula. Bagong nyolong Nolowati, ngono kene Bagong lara. Lara. Alesane lara. Lah alesan to. Perkara iki rada ruwet kudu dipetati. Heh, kok sik oleh. Mumet ta, Pak? Ulem bacot sumebar lho, Pak. Nolowati kudu ketemu marane. Iya. Sik aja nangis ae to. Ya mantuku menengo dhisik. Bapak iki lagi mumet. Aku bacot kejoke utangan tak nggo gawe iki ku nek nggo mbaleke. Kisro iki. Ye, yeah, tanggung jawab wong kok. Iki ono kedadian kang ora sak mestine. Lho. Lah terus pripun, Mang? Lungguhe kudune ora nyang kono kuwi. Lho nanti, iki ra nek lungguhe kok mau ora ono kok. Karepku ki aku kok malah dadi ludira inggil to carane ngene. Aja ludira inggil. Wes kong mlengkung batal, batal kong. Kok batal niku. Aku dadak goleke ijo no. Kosek kosek perkara iki ya mirang-mirang anake dhewe. Alon-alon dipitati sing taliti. Nggih. Nah ngene Lengkung Kusumo bakal calon jodohmu kuwi digondol durat moko wangune. Bagong kok durat moko? Bagong kok moko? Bagong ki anake sapa? Anakku. Lah. Lah iya ya. Lah tegese bapak ki bapake durat moko. Gus, kok malah ngono. Akarepku ki maling. Nah, moko kuwi maling. Oh, maling. Kuwi sapa wae wani nyolowentah njupuk darpeke liyan jenenge Durat Moko. Bener. Nah, maling. Raning Nolowati kuwi kacidra pawongan. Sapa kuwi sing maling apa Bagong? Maling apa pawongan? Wong karo maling ki ra ya blegere menungso to. Iya. Nah, kuwi garapanmu Lengkung Kusumo, ngono. Nun inggih, Eyang. Kula badhe ngupadi kawontenanipun. Golek toleh. Sing ati-ati ya. Pangestu ya. Kowe nggih ngestaken. Dan ati-ati tak awat-awati. Sing ati-ati. Baleke anakku ringkih Kanjeng Ibu. Anakku bagus kok. Wes. Ayo kabeh nungko piye babaring lakon iki. Ya Pak Kadarek. Awat-awati kok kadoan. Yeah.